Be, masih ay. Ako madaling ganaya, be, ento iwa. Kat mau ka ento ra. Sepote wis api. Tapi kat kamu ga ento. Boncos. Kok segondol tok. Di iwa kat mau ga ento. Allah. Isu-isu dah. Ada apa gini? Lapa ikan itu? Lapa masih? Ikan aku lapa nanggung nenggal. Aku mancing masih tiba-tiba nih ngomong di sini nih mamaku. Kal. Iya ma, Rene ya ma. Kal. Kal. Aku mancing sakit. Mancing apa? Mancing berkoro. Ya mbak nih kena anak iwa ya atau enggak? Dijelaskan lagi kan. Kalau anak iwa ya kan itu ikut. Coba si ayah be anak iwa Wes aku tak mulai sih ya. Ya. Aduh, aku keluar kabeh iki. Wis ati mati paling aku iki yo takdirku. Aku mau mari mlaku tekan Jepang Indonesia e. Yo ya sengklek ta. Tak gawe mlaku iku mang. Potong mang gak popo gak sampe mati. Aku mlaku Indonesia Jepang iki. Jepang Indonesia iki pirang tahun ya kira-kira ya? Oh, paling 1 abad paling katanya. Iya, 1 abad jelas sih. Toro. Wong bang konten tadi Pak Vladimir Putin Jawa ini era meri. Wis bawa gelau. Tapi ndak kena sepu yo. Ana wong belas yo. Oh, lara. Karena ada cilik-cilik pun tak kongkon. Tak lapo ini. Tak melakukan aku. Pulau rek. Iku bambata, wis tak parane. Boleh. Kamu lapo mbak? Iki lho katene goleki putuku le, ketemu. Jenenge ya. Katsu le, jenenge le. Sampean, Tok Jepang kono le. sampean mbak jenenge sapa? Jenengku ta le. Sapa le? Supardi le jenengku le. Wakil lho le leket mang Jepang kono kene. Ayo le terno aku diluk le. Rono le. Sini. Tukokno aku rokok sik le. Bingung deg-deg. Kabut. Ora ngene kurang putus le. Iki lho le. Ayo lah. Apa kan? Boleh, bikin kok. Mana PR le yo. Tak tadi duk kono le yo. Anu ne bahasa aceng le. Yo. Wong tua kau gelap ngene. Umur wis karo. Sithik mana? Ate bongko. Tapi cik kuat aku. Dan ini nunggu gini soal arah itu toko kono. Toko. Pulau ya wo boleh kuis. Sentra sampai wo. Cik yang waduh. Aku buat siapa ya wo? Kemana topot? Kamu siapa toh ini? Gede habis. Ya wo bekelau. Nanti junior mangi. Tak on dulu. Apa ngodot rokok emang gak toko. Terus ini gak toko. Kayak mana kon yo?
nek sampe kon petuk aku meneh liwat kata sopo ngaruh kowe ngene temen nih isoin wong tuwek diakali gak teko-teko haji doli aduh ya Allah ada sirik tak mulai sih aku aduh Loren Tidak sopo-sopo sepirak. Ya, sampeyan. aduh ya Allah aku loro kabeh rek Coba. Sama keluarga baru apa? nggih aku warga baru kene awakmu ngerti ya arek sing mau gawe klambi opo lali aku le sik le klambi klambi warna biru le Soalnya abang-abang iku ah. iya le nang dia le Iku mau rono. kaparanane le Iku mau ngelowang le anu. Digawe tuku jajan mau, Pak. iya dah Nggih. dus 10.000 ku mau lho le Iya digawe tuku tolong yo le yo lek ketemu golek ono le Oh, nggih. ayo ya ketemu aku le Ya ayo. aku ora mari aku kok pulang iki ada le Makasih, Pak. Ya, Sukumi, gawe itu emang duwe mau. Akhirnya aku nak Sukumi. Untung aja aku mau dikei duit. Gawe rokok lah gak ono aku lah gak dikei. Apa kan Sukumi? Jadi aku udah bilang cepat aja.